Tukang sone kok cah. Aku metu kok malah HP dijabuti kabele. Sik uman wong apa ora iki? Oh alah kok kene blereng ya, Bu. Tak kira tak wis do kondur kabeh. Ijeh wong ana wong ngono kok. Mbok aja digulung sik le, Mak. Lah dalah. Piye wangi gula? Mbok tinggoni sik ngono lho, Cang, nglumpuk dadi siji ning ngarep dak ketok rukun le. Sing bangeten niku ya kowe kok. Piye, Metu-metu dhewe ora ngerti kancane aku mau bar donor darah. Lho kowe mangkok donor darah ki mara nang gone PMI piye? Aduh-aduh do PMI lha apa? Nang gone puskesmas. Ya duduk. Lah ning ndi? Ku lho, awur dandanku awur selokan dirubung nyamuk tok. Oh alah bener kok awakmu kok terus kimpes. Lah begini iki awakku ya kimpes mergo disedot darahku. Iki nang kene disedot nyamuk. Disedot nyamuk. Engko paling tekan omah disedot bojomu paling. Kok disedot bojoku ku lho. Pathik ora lho. Jare kowe nak nang omah jare apa kuwi ngekeki asupan kanggo bojomu. Lho kudune no, kewajiban memenuhi kewajiban wong ndek bojo. Ya nafkah lahir, ya nafkah batin. Ngene iku ya mbok kayani. Ya tak kayani. Ya terus mbok apa kuwi mbok ayemi. Tak ayemi sus. Wah. Nak sawise mbok kayani, mbok ayemi terus mbok apakno? Tak kamplengi. Bojo kok mbok kamplengi yu. Ya tetep dikayani, diayemi terus diayomi. Diayomi. Bar mbok ayomi terus mbok apakno? Tak saduki. Ana tek bojo mbok sadui bal ta apa? Lah lumrahe nek duwe bojo kan diayomi, diayomi, mau terus ditambahi, Dek. Diapakno? Dilindungi. Lah iya, cah iki ra denger enak berarti. Lah kok ra denger enak? Kuwi bojo mau dikayani, diayemi tok. Lah terus ngene ku gak mbok keloni. Wong jarang mulai ya, Sus. Transfer no. Ana nek transfer iku. Lah jarang mulai. Dhuwit ya ditransfer. Mosok babakan ngono ya ditransfer. Lho saiki kok Mas, modernisasi. Padahal bojomu nang omah ya ayu lho. Bojomu ya ayu. Lho nek bojoku mono ya ayu. Kuwi ndak padha karo nandur tebu dienggo gula. Tegese bojomu ayu nyawisi tangga. Wah, tanggaku ora ngarep doyan. Kok ora doyan iku? Bojoku nek wedakane sangare ra umum ra koyo wed bojomu. Nak bojoku ya slumrahe. Lumrahe wedake apa? Wedake nganggo skincare. Skincare bojoku gak. Bojomu apa? Walah putih ra umum sus. Lho, wedake apa? Tepung terigu cap 3 roda. Iya, engko diwek ndok terus dimpel-empel ben dadi roti ngono ya. Umum ya wedak-wedakan iku. Kuwi jane
rai apa martabak. Lah bar iku digoreng. Rai kok diwedaki nganggo glepung terigu cap 3 roda. Oh kalah karo ibu-ibu sing nang ngarep. Lah nek ibu sing nang ngarep, ibu-ibu sing nang ngarep paling ora ya nganggo skincare nggih Bu nggih. Paling ora iki wedake iki paling ora ya pon. Pon ki wajah hitam menjadi putih. Iku nak pon. Iya. Bojoku malah waging liwon paing. Kok malah pasaran. Tukang sone kok lecah. Aku metu kok malah HP dijabuti kabele. Sik uman wong apa ora iki? Oh alah kok kene blereng ya, Bu. Tak kira tak wis do kondur kabeh. Ijeh wong ana kok. Mbok aja digulung sik le, Mak. Lah dalah. Piye wangi gulo? Mbok tinggoni sik ngono lho, Cang, lumpuk dadi siji nang ngarep dak ketok rukun le. Sing bangeten niku ya kowe kok. Piye metu dhewe ora ngerti kancane aku mau bar donor darah. Lho kowe mangkok donor darah kowe mara nang gone PMI piye? Aduh do PMI lha apa? Nang gone puskesmas. Ya duduk. Lah ning ndi? Ku lho, awur dandanku awur selokan dirubung nyamuk tok. Oh alah bener kok awakmu kok terus kimpes. Lah begini iki awakku ya kimpes mergo disedot darahku. Iki nang kene disedot nyamuk. Disedot nyamuk. Engko paling tekan omah disedot bojomu paling. Kok disedot bojoku ku lho. Pathik ora lho. Jare kowe nak nang omah jare apa kuwi ngekeki asupan kanggo bojomu. Lho kudune no, memenuhi kewajiban wong ndek bojo. Ya nafkah lahir, ya nafkah batin. Ngene iku ya mbok kayani. Ya tak kayani. Ya terus mbok apa kuwi mbok ayemi. Tak ayemi sus. Wah. Nak sawise mbok kayani mbok ayemi terus mbok apakno? Tak kamplengi. Bojo kok mbok kamplengi yu. Ya tetep dikayani, diayemi terus diayomi. Diayomi. Bar mbok ayomi terus mbok apakno? Tak saduki. Ana tek bojo mbok sadui bal ta apa? Lah lumrahe nek duwe bojo kan diayomi, mau terus ditambahi Dek. Diapakno? Dilindungi. Lah iya, cah iki randeng renak berarti. Lah kok randeng enak? Ini bojo mau dikayani, diayomi tok. Lah terus ngene ku gak mbok keloni. Wong jarang mulai ya, Sus. Transfer no. Ana nek transfer iku. Lah jarang mulai Dhuwit ya ditransfer. Mosok babakan ngono ya ditransfer. Lho saiki kok Mas, modernisasi. Padahal bojomu nang omah ya ayu lho. Bojomu ya ayu. Lho nek bojoku mono ya ayu. Kuwi ndak padha karo nandur tebu dienggo gula. Tegese bojomu ayu nyawisi tangga. Wah tangga kurang arah dodoyan. Kok ora doyan iku? Bojoku nek wedakane sangare ra umum ra koyo wed bojomu. Nak bojoku ya slumrahe. Lumrahe wedake apa? Wedake nganggo skincare. Skincare bojoku gak. Bojomu apa? Walah putih ra umum sus. Lho, wedake apa? Tepung terigu cap 3 roda. Iya, engko diwendok terus diempel-empel ben dadi roti ngono ya. Umum ya wedak-wedakan iku. Kuwi jane rai apa martabak. Lah bar iku digoreng. Rai kok diwedaki nganggo glepung terigu cap 3 roda. Oh kalah karo ibu-ibu sing nang ngarep. Lah nek ibu sing nang ngarep, ibu-ibu sing nang ngarep paling ora ya nganggo skincare nggih Bu nggih. Paling ora iki wedake iki paling ora ya pon. Pon ki wajah hitam menjadi putih. Iku nak pon. Iya. Bojoku malah waging liwon paing. Kok malah pasaran. Buka chain apa? Lah kok urung-urung kok jogeti. Wis kudu joget to. Joget iku nek kono iringane dituthuk. Nek wis siap dak ngono.
esuk awan ning omah wis ora krasan kaluyuran goleki sing tak sayang mubeng-mubeng miterang nggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi man yen nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang lakae menclok ning pang kekancangan tarindhe saka kadowan sarwe ngoceh dheweke ngaleh penclokan elang kae tak jalo mbok aja ngece podang kuning agawe pikirku komeng sleret ireng tak sawang katon manise heboh bunga yen bisa nyanding dheweke ora bakal yen aku kekiwang liyan yen si podang antutut ati kepranan ora mendo atiku sansaya ndatra tak sranani sun pikat pulute teranggonku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang leyang tak sawang mencelok ning pang kekancangan tarindhe saka kadowan sarwe ngoceh dheweke ngaleh welang kae tak jaluk mbok aja ngece modang kuning agawe pikirku komeng sawang katon manise heboh bunga yen bisa nyanding dhewe ora bakal atiku kekewang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendo atiku sansaya dodo tak sranani
mau podang kuning kagem Mak Maryati. Sampun nggih Mak nggih. Mugi marem enggalih. Jane iki mau ora usah ngene-ngenan ya ora apa-apa kok, Mak. Mbok Iman lho, Jus. Ngene iki aku ewoh lho, Mak. Ewoh saestu, Mak. Kok ewoh sebabe apa? Ewoh aku ngedum iki piye? Bocah dikeki ati kok ngrogo rempel. Sing ape ngrogo ya sapa ora wani ngrogo aku. Wong Mak wis sepuh kok ya. Iku kudune bersyukur no Sus. Iya Kur, aku ya bersyukur no Kur. Tuk rezeki saking make. Ah, lumantar make sura-sura melu lek-lekan wis ditimbali sih entuk sangu. Nggih. Heeh, ditambahi meneh niki. Iku mang lho. Apa? Buri. Anu. Baturi apa ora Mas? Tambahi meneh nggih. Ah. Iki kanggo warga Bungas Rejo. Nah, kagem piyantun Bungas Rejo diaturke. Becak Pati. Ah, becak Pati nggih. Becak Pati ben ana tayupe barang. Iki nguri-nguri budaya Jawa, Gus. Iya ya nguri-nguri budaya Jawa ben ora jujak-jujuk terus no. Terus iringane ampun Deji. Jujak-jujuk jujak-jujuk. Jam loro. Mosok wis jam loro. Mosok. Ya wis, ayo tayub. Becak Pati monggo, Pak. Oke, masih bersama sound system audio. Gede wong iki lho. Ben kaya MC iki lho, Pak. Wis dalu MC ya MC. Oh alah. Wong ngene gak sesuk tombo. Nggih. Bersama sound system Asifa Audio juga bareng Cahyo Mardika. Monggo dipun aturke tembake Pak. Wonten lagune Becak Pati. Ben ora mlebeki wong kok. Monggo Bu. Becak Pati lagune lan prasaja sing nyepir sopan santun tata krama genjatane kadek mantep lan rasa enak dirasa. Wonten sisih pundi Mbak Ayu. Kowe ngono terminale Kutha Pati.
becak rena wengi golek rejeki supaya awake dhewe ora entuk duka. Ayo bebarengan nggone sowan nggone bendara ya. Ayo, ayo. Ayo. Timbang entuk duka. Cerwe